Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam karayon. Menungso kuwi diwenehi kewajiban kanggo nyembah lan nyuwun pitulungan ben iso tetep pancer. Rapale utawa mantrane ya kuwi ihdinas siratal mustaqim. Paringono kawula dalan ingkang pancer. Mantra iki ana ing surat Al-Fatihah lan makna kabeh ayate kuwi luwih cangkemane. Iki kudu diwaca nalika subuh ping pindho, zuhur ping 4, asar ping 4, maghrib ping 3 lan isya ping 4. Begitu kali 17. Wong tuwa loro kuwi jelas malati yen nganti awake dhewe ora gelem ngurmati sedulur papat limo pancer, menehi pituduh marang awake dhewe yen kabeh sedulur papat lan kalimo pancer awake dhewe iki kuwi lair saka guwa garpaning ibu. Mula wong sing paling dijabah dongane karo Gusti Allah ya wong sing lairna awake dhewe sak paket karo sedulur papat lan malaikat sing melu ngawali ku mau, yaiku ibu, emak utawa simbok, dudu habaib, kiai, ustad, wong pinter apa meneh dukun. Nalika ana sahabat sing takon, "Ya Rasul, sinten tiyang ing donya menika sing kedah kula hormati?" Kanjeng Nabi jawab, "Ibumu." "Sinten malih ya Nabi?" "Ibumu." "Sawise niku sinten?" "Ibumu." "Sinten malih ya Rasul?" "Bapakmu." Mula tirakat sedulur bapak limo pancer kaping pisanan sing gawe dhewe lakoni yaiku tirakat pekti marang wong tuwa loro. Saliyane dipukake kanthi tumindak. Iki ya ana rapale. Rapale ya kuwi Rabbik firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Donga iki minangka rangkuman saka surat-surat ing Al-Qur'an ya kuwi surat Ibrahim ayat 41 lan surat Al-Isra ayat 24. Iki iso dienggo nalika wong tuwa isih sugeng utawa wis tapundhut. Saliyane apal arape uga kudu ngerti maknane. Ya kuwi tegese ya Allah, nyuwun ngapura saring sedaya dosa kawula lan dosa tiyang sepuh kekalih kula. Tresnani kekalihipun kados kekalihipun tresnani kula nalika tasih alit. Tresnane Gusti Allah marang awake dhewe nalika isih urip ya skalane kaya dene skala awake dhewe tresnani anak nalika isih cilik. Piye-piye lah wong tuwa loro kuwi nate duwe andil nalika awake dhewe lair ning awak mundur. Tungane wong sing ditindes utawa didolimi kuwi bakal dijabah dening pangeran. Energine wong sing ngrasa didolimi kuwi bakal maujud dadi waleksan sing nyata lan lewat jalur sing ora dinyono-nyono. Kenapa ono sing jagene hukuman lan kenapa hukumane kok ning donya? Ya iso wae kuwi kanggo pengeling kanggo wong liyane sing isih urip. Alam uga ora iso dimanahi alam sing wujud tok lho ya. Ana sing nyata lan ana sing gaib. Energi kuwi sifate kekal. Mbah kuwi akeh apa sithik, positif apa negatif, kabeh bakal kecatet lan balik ning awake dhewe. Mula monggo sesarengan awake dhewe diakai nabung energi positif. Ben mengko pakerti sing awake dhewe undhup uga pakerti sing apik. Becik ketitik, ala ketara, sapa salah bakal seweh. Matur nuwun wis gelem nyimak nganti pungkasan. Salam karayon, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. نقدم لكم اليوم دعوة مميزة لزيارة إحدى القنوات الرائعة على مواقع التواصل الاجتماعي، وهي قناة ستريو كاديهيري على اليوتيوب والفيسبوك. هذه القناة ليست كأي قناة عادية، بل هي نافذة على تراث جاوا الغني، تعرفنا بعادات وتقاليد شعب كديري، وتعرض لنا جمال اللغة الجاوية والموسيقى التقليدية والرقصات والاحتفالات الثقافية التي تمثل هوية هذا المجتمع الكريم الذي تقدم سواء على الفيسبوك أو اليوتيوب. فقط اكتبوا ستريو كديري، قناة وون كديري.